awal kata ya. Untuk servitikan saking Pak Kumas, alhamdulillah. Jadi kami Pak Kumas, grup Sekar Budak Golgarum, Sekar Budak Golgarum sampun diakui dening Pak Guyuban Bani Mas. Saasline sampun kagungan servitikan saking Pak Kumas, Pak Guyuban Kebudayaan Bani Mas sampun diakui. Tapi sambungan kondisi dening ingkang semangat. Kaulo selaku ketua, seni kuda pepang saking Banten, Sekar Kuda Golgarum nyuwun bumi pangapunten. Sanes kesalane kulo, kesalane panjenengan sami nggih kulo sami. Sedanten lah, boten kulo biji-biji, amargi boten saged jagi keamanane piyambak-piyambak. Terus kulo selaku ketua Sekar Kuda Golgarum nyuwun gunging pangapunten sepindah dumateng Bapak Kepala Desa sak perangkatipun ugi Bapak RT RW ingkang kagungan dalem amargi niki tiangnya dipunipun nggih boten tutup tapi amargi jagi keamananipun. Nah niki kaleresan nuwun sewu ingkang kagungan hajat monggo ngadhep teng mriki niki badhe pamitan Wayang Kaulo niku badhe pamit. Nggih, ingkang tiga niku badhe pamit dari sinau kagungan. Nggih, kursi. Dadine jane kula kepengin nutup jane. Sehubungan karo sanajan kecewa jane. Kula mohon kecewa. Senajan kula bubar klasik malah betah tapi kula kecewa. Sasrine lho, amargi napa kalarasan desa iku manis. Kulo sambut kalerasan ini sambut kagungan sertifikat saking seni kebudayaan dari Pak Guyuban Pak Kumas maupun Bapak sing kula matur nuwun. Kula matur nuwun matur Bapak Satria terus Pak Guyuban Pak Kumas Kabupaten Banyumas nggih kula maturaken sampun nuwun amargi kula sambut diakhiri. Monggo sami kondur kondur pilih kata lepati pun monggo sebagai kondur. Assalamualaikum warahmatullahi
Thank you.
Thank you.
Jalur bendal, jalur apa orang ngerti juga.